Salam Pramuka. Sugeng enjang para pamirsa, giaran pawarta Jawi dinten Selasa Legi 3 Agustus 2021 saged panjenengan pirsani malih. Laporan-laporan ingkang akurat tuwin rakyat sampun sumadya katur panjenengan. Antawisipun pagebluk corona, wisata kuliner angkringan Kampung Jawi tansah grengseng. Sareng kalian kula Novian menika pawartos jangkepipun. Pagebluk corona mangaribawa para pelaku usaha menapa dene pariwisata awit regulasi protokol kasaresan. Ananging kanthi wontenipun pagebluk menika malah wisata kuliner ing Kutha Semarang tansah grengseng. Salah setunggalipun inggih menika papan wisata kuliner angkringan Kampung Jawi ingkang dumunung ana ing Kelurahan Sukareja, Kecamatan Gunung Pati. Sameneika kula sampun wonten ing wisata kuliner angkringan Kampung Jawi. Saged panjenengan pirsani bilih angkringan menika mendhet konsep tradisional kanthi nyegahaken daharan tradisional kados wedangan, sego kuluban, sego koyor, gendar pecel lan maneka daharan utawi unjukan tradisional sanesipun. Papan wisata kuliner ingkang rumiyin kanthi nama Peken Jaten menika nyegahaken aneka spot foto instagramable. Para pengunjung ugi saged minggah ing menara menawi ngersakake pemandangan Kitha Semarang saking inggil. Pengunjung ampun sumelang ngenani pandemi menika. Awit ing angkringan Kampung Jawi sampun nindakake protokol kesehatan ingkang dipun anjurake dening pemerintah. Pengunjung wajib ngangge masker, sedherenge mlebet pengunjung wisuh asta rumiyin ngagem sabun. Lajeng dipun dicek suhipun lan ugi meja sampun dipun atur jarakipun. Sehingga tetap aman lan nyaman anggenipun badhe dedaharan menapa dene jejagongan. Papan wisata kuliner angkringan menika sajatinipun salah sawijining jinis wisata ing Kampung Jawi tematik kanthi tema kebudayaan Jawi. Sanesipun menika wonten wisata budaya inggih menika seni karawitan, tari lan ketoprak, sehingga para pengunjung saged sinau lan ugi nglestantunaken budaya Jawi. Biaya kangge mlebet angkringan Kampung Jawi namung dipun patok Rp40.000 kagem parkir motor lan Rp1.000 kagem mobil. Kagem transaksi tumbas daharan, para pengunjung kedah tumbas awit kepeng menika kangge transaksi ing salebeting angkringan. Reginipun per setunggal kepeng menika Rp3.000. Lajeng para pengunjung saged tumbas dedaharan menapa dene unjukan tradisional ingkang sampun sumodya. Wonten ing kahanan pakebluk Covid-19 menika, angkringan Kampung Jawi bikak milai tabuh sekawan sonten ngantos tabuh 8 dalu. Mugi-mugi kanthi cara nindakake prokes ing papan pundi kemawon lan tansah dedonga. Mugi-mugi pakebluk virus corona saged sumingkir saking jagat menika, saengga aktivitas saged normal malih kados padatanipun. Para pelaku wisata ekonomi kreatif kados angkringan Kampung Jawi menika ugi sansaya mekar malih. Novian Ahmad, ICB TV. Para pamirsa, mekaten pawarta basa Jawi ingkang saged kawula aturaken. Pawarta sanesipun saged panjenengan tingali ing ICB TV. Kula Novian lan kru ingkang bertugas nyuwun pamit tan sugeng enjang matur nuwun. Salam Pramuka.